Komandan iki di jodane mobil. Tak golekno ya. Ora malah api ojo. Api apa? Hah? Olahraga. Investasi. Olahragane apa? Lho, Kayak ndek ngene. nyek ngene-ngene. Wis larine iki nek teknik Isik keras iki kok. Lah wong jaki awake sak piyi olahraga mantek. Jadi nyek mobilnya ora. Gila iki tak golek berapa? Hmm? Iki sing ireng wingi lho. Ndi lho. Apa? Kaos kaki ireng. Iki. Sing tak nggo pertama sikat. Gak roh aku. Lah kok begini iki. Olahraga, Bos. Ngaji gitu loh. Dia sering buat tuh ngaji toh, kancane ngaji. Aji ki rada sudo gitu Aji. Olahraga terus lho. Olahragane apa? Lari. Ngono, angkat-angkat sego. Jablok. Jablok. Mendarat gitu. Angkat sego itu piring lho dia. Tapi ki rada cilik iki, ketemu cilik iki. Rada sudo pira? Malah malas olahraga. Ora nang sudo pira iki lho. Lagi 2 kilo. Masa iya? Sak roke berapa sih? Aja. Maksudnya jalan-jalan tok. Isen iki piro? Sampo piro? Neng omah mukul-mukul tok ngarepan nang gresok. Padahal mau ngono tok ya. Kok sudo mangan apa Ya kok? biasane turu-turu wae. Mangan kok long. Nek mangan biasa ae sini lho. Naman biasa. Biasa. Ya kurang gerak aku lho. Ora. Angger bengi saiki aku futsal. Wah! Olah gede bengi Iya, sekalen. Pacarane ke depane kan niku Ke depane kan. iya. Lah, Tapi kan iya. bengi tak lakoni. Tapi kok ya rada buru to. Nek kae ngono kae butuhan. Pikiran iki. Kae gandan ae budrak. Ngono. Nek jaki ya. Omame dulu kae. Jaki ki sesuk tak iki. Oh, enggak. Kan omake mesti kayak piye? Mikir omah sampe guru ngono kae. Nek kos-kosan ya gurine. Apa nggak kelas? Bener Lah omah kok rene ambekane. Ya kan dek, guri kan di kos-kosan ya, Bu. Kos-kosan. Cilik ku lho, kan kayak kamar mandi khusus wong, sampai khusus dek ya. Nek rasa ambekan. Sampai guru. Jaki ngono kae lho. entek gitu sih. Igene mlebu. Sampe nek kawin mak karek ngene iki. Kakek gitik dek. Kok, kakek gitik rak ngene ngik. Iya. Karek kretek. Jamune kudu kuat ki. Jamune Jamune apa? Mak? Jamune duduh kelapa karo ndok bebek. Mosok tenan. Iya, jospleng kuwi. Ndok buker. Mari apa? Mari kuat kowe. Kuat tok ora Munggah munggah. Plingri-plingri. Mari pola yake piye? Lho, iku stamina. Stamina ya. Pandane tekokno iko kira tau jago ora ngene. Awake ngantek kurek. Lari terus jos e. Kamu yo ora iso mak aku. Yo Oh, sampe nek dikai apuk yo. mari. Sampe nek di omah ki gak kok biasane kok abuk, nek diabuki ya. Ya kan guru ya, Mbak. Jaki. Kowe kayak di omahmu, iki di omah guru mau kowe mau. Jaki nah. Sama tak di omah dhewe ya. Awakmu koyo opo ki? Jamu. Cacing enak. Iki melok gene mboke, Mbok. Mboke cilik. Ora masak cilik. Cilik iki nek Lah cili nek lemu atok gede. yo atok. Ada nyamuk melir. Cilik dhewe iki meliri. Mangan bondo beketel. Oh, walah. Kowe lho balungan karo masem lho apik masem kabeh. Iya. Masih melok pake kabeh. Iki kita ya masih pertama lho. Masih pertama cilik. Lah iki entek anu mari. Melok maget. Aku lir-lirik nanti kok. Tapi sing gede kita mau masem mari sih. Iya. Masem Tapi iki jane iki iso kok nglebokno. Susu ya, susu mbok kei ndok bebek yo apik. Bendino esensi. Iya, ndok bebek kayak jeruk. Ndok yo susu. Terus ndok bebek sing putih aja. Sing kuning tok terus dikek jeruk yo bagus untuk kesehatan. Tambah mati. Ya ora apa-apa, mbok Nek mati. nek iki kan malah bebek e. Be. Ayo. Aku apik ku. Ayo. Aku gak apa katakan dari ngono kuwi. Lho apa? Yo mobil. Langsung ayo kene gak apa. Cewek le. Ayo kene. Bace.
Kok nggo mobil ya, Bro? Hidup iya. Tak pas. Ya aku nganu taksi piye? Taksi apa? Kamerane taksi kan digondol. Kamerane dia anu. Main anu Cak. Lu cadangan baterai. Pirang-pirang dino kok gue konten tok balik mari-mari. Wong apa rutin kok iki melok membri deh. Belajar lho. Iki belajar. Salah 350 terus tak bayar kabeh. Wis mes aulan. Iki nek guru. Kabeh apa? Enak gurune. Alah wong mlayu atik nganggo guru lah. Alah. Asal iki teknik kendor yo. Asal mlayu bidak layangan lah kok ning tebu yo. Lah kok nganggo ngene iki bidak layangan. Tenan kok lek. 350. Mbok dek kok ono wong lari-lari kok gitu. Jenenge itu kesehatan mahal ya, Mak. Kesehatan tuh mahal. Ki mbok tak misan apa mbok misan apa le? Dikerudungi pisan ora apa-apa. Lah jadi siapa sih? Apa buku berapa? Super sih soalnya anak andan jerene. Jajal ping praktekno mlayu njal aku kok penasaran karo mlayu. Casu. Bahaya dek. Lah kok sesuk koyo manuk ya. Lah wong anu iki lho. Ulang ngono, apa ulang ngono? Lah wong ngene cak. Benci kok. Lho dipuji Mlayu karek ngene kok yo Mas. Lah kuwi malah delok mlayu kok. Kaya apa kuwi? wong mlayu dek. Kok koyo manuk aja. Gowo iki lho mbok angel. Mbak kok mlayu Pak. Banter aku malah. Lah aku malah kok pet mlayu. Kok mlayu dek. Bener mah. Kok saingan ambek Manuhari akeh iku. Lurus. Lurus. Akeh sing nabrak lu. Yo, terus. Ayo, siapa? Kurang rene mau. Mangga, Mas. Adik, kanan. Mas, Bok. Mari, Cek. Kape yo kurek-kurek kape. Kenapa lari duit ini? Kenapa lari duit aja kok. Bisa ada jalan tadi. Apa gelem sing cilik iki malah penak. Aku iki lho gak penak ae. Ngono. Aku tak mbek pakmu. Tak balik prenya. Kebeli apa yang anu. Besok prei apa boko bosok malah. Anu Mas, kilo. Iya nek Pak Pras iki. Nggih. Benjing sore. Minggu Pak Pras lho. Tak pras iki tak mandul. Ayo pokoke disiapno karo kader-kader tok. Kadere pira karo lurah karo apa ngono. Wis ngono ra usah. Karo Paling nek. nek aku Christmas karo wong kae. Paling. Le. Wale, wur samur. Jenenge lho iki ngarep. Sakit darah. Sakit enggak? Mae lari-lari. Wah, aku ki dhek kae lho Pak bicaranya aku gak lari. Sepatu lari iki tak anggo. Air lari main biyen foto ku digo mae perut. Nggih. Dhewe aku ora isin kok. Lah mae kok sakniki mboten. Ngap kapuan. Iku lari-lari aku ki dhek. Sing ngarep ae, Pak. Jiwane Arif ini karo aku, jiwa olahraga. Oh ngoten. Iya bal-balan. Ini aku memang jiwa bal-balan olahraga. Tapi yang berhubung Oh, delok, lho. tuwek. Mayune kae, mayu Pak. Tapi ya cilik. Coba. Apa namanya? Kan delok kalau mayune kayak apa kalau delok. Menjangan. Mas. Kalau sekali ya Pak belajar. Ngono iki kok dijarani aku iku. Mosok.
Ya Allah, peruntelan. Mbak tambah bane le. Ya wes. Ngarep. Nggih, kempot mak ketok sing ngarep. Lagi tumpak. Wong piro ya? Tumpak wong iki brodol. Ya wis. Waduh, konten. Jane mae rutin, Mak. Aku toh. Nggih. Aku ndek kan seneng iki. Aku gentenan sepatu ndek Arifin. Lah nggih, kan pas to ukurannya sami nek mae kali Mas Arifin. Aku dek men. Anak wah Arifin nggih kelambi iki kadang tak nggo muka dek. Nek matan tahu ndek kae ya pemirsa kok gentenan karo anak. Lah isane langit tuku ndek kae yo ambek anak cah. Wis nganggo mbek anak. Kemejan iki tak nggoni. Ndek kae kono. Malah dhewe nek kok kontenku ndek kae delok nah. Daster delok Adi tak koyo ngantek isin nak delok. Ya Allah aku ndek sekumel kuwi ya. Kumel di aku ndek kae. Wah, ambek ndek wah elik tenan aku cek diwedhus ndek sapi. Heeh. Aku yang duwe ku asli kuwi jeneng. Ora duwe apa-apa aku. Lagi Dimas lanjut merintis saya mbok kongkon piye le. Nggih, jenenge cek rintis, Mak. Aku dikonteni anakku ngono terus wong kok dibuas terus ngantek tekan saiki lho. Wah, Mau elek aku diragati karo pemirsa. Ngantek diragati ku lho, ngantek dikeki daster ro dhewe le. nggih kata dikeki piro? Sak mono kae cek dikirimi. Ngono lah ngono iki mau daster elek-elek sik tak nggo. Ini kok mbak seriwit. Mbak Siska Seriwit. cerwit. Tak anggul kok ngene rembang iki yo tak anggul terus dikeki mbak sapa mbak Cici Dewi yo tak anggul ndek. Tapi nek makan sing metetet-meteten iki gak tak anggul susune monto-monto lho. Lah iki gak monto-monto lho. Mbok gak iya akeh makan gak tak anggul apa. Susune monto-monto. Wis tuwek iki anggul Pak. Wis ora kudu anggul monto-monto ayo sarung ngene iki kan longgar. Ngono. Aku bukan njaluk, aku mau ngandani. Ora njaluk mbok tekek ini wis alhamdulillah daster zaman kae klambi ngantek suwek-suwek. Lah aku apik sing dienggo apik apa lek dilaku. Nggih sak eneke mak anggone. Nggih. Klambi ora tau tuku klambi. Dodol sing tak nggo yo kuwi ya kok daster. Ngono bisa tuku sitok niku seneng ora banget. Ape nenggo kudus petengku gedhi. Niku pas metenge ra apa? Enak kok rok iki nggo nanggo. Rok tuku rok sitok karo apa wis ning kudus aku ketok aku. Di bendungan linis ngono sang. Petenge Rafa. Anak iki sing kuwi mendukung terus. Ora tau ora mendukung mak. Anggo kok senenge mak nganggo sepatu kula mak mbok ngguyu. Lu sedih mak nomere ya sedih lho. Tak ngguyu wis lho. Tak lari. Gantian ngono ya, Pak. Lari sepeda. Yo kanggo kas putih. Katokan sak mini ngono. Kan dicek. Gowes, nggih. Cilik kok patok berat saiki ngene iki. Saiki wis ketok rambut putih, rupane elek. Cangkem elek wis nek ati. Duh, tapi jere pemirsa mak tambah glowing ya, Mak. Lho ini mergo iki ki nganggo apa? Krim. Pak Pras. Kan dek nanane kan ngombe obat kan menghitamkan kulitku kabeh ngene iki gunggung. Gara-gara efek penyakit iki kan aku kan hitam semua Pak. Kula raine wireng Pak di sawang tiang ngejer bubuk. Terus dikeki Krim nggih, Mak. Krim kuwi mau. Cocok. Krim iki yo gak panas yo gak apa. Cocok. Nek mboten panas niku cocok, Mak. Biasa. Mboten gatel. Ya cek ngene iki yo, cek putih-putih ini. Nggih, niku kering. Ya yo kulitku ngene iki, Nggih. ngene iki. Kulit mak iki kering, guys. Kadang iki ketok putih-putih ngono kuwi. Ngono, karo dikek krimnya mak jeruk. Nggih, apa nek kene lho, Mak, ndek kaya mak iki. Wah, amit-amit kira aku ngantek ambek Pak Pras ki aku ya. Saiki engko ape nang Solo, Pak Pras ape. Pengen nggih, ape rawuh rene sok minggu dadine yo aku kurono dhisik. Wis aku buah ya. Dadah. Dadah. Oke, guys. Sudah selesai mak Epi mandi. Ki mau dinggo Pak. Nggih. Loh. Mboten. Walah Pak wis seger. Wis mandi.
Lho, Pak jek kuwi terus. Ora pikirku piar-piar. Oh, ngoten, Pak. Ngetoku mama sing ngetoku yo piar-piar rasane. Ya Allah. Murah menar aku terima betul Pak Nura. Halah guyon guys ono kuwi kok. Aku apa barang wong ngobrol aja. Kok dikira Pak tenanan guyon ono kuwi. Ora-ora kok. Wis, mak. Lah nggih. Kalau wis tuwa. Kalau wis ra ono wis diceluk mbah iki terus piye? Apa petakilan sesama wis sak. Lah nggih, Pak. Nggih. Oke.